Ngene dina Minggu to, cair gas padha gawe acara. Acara apa? Ibu. Iki anake buah. Kae nek cair gas. Abang ke cair gas. Imlek. Eh. Anu, apa jenenge kae? Apa? Eh. Nah. Dudu gede iki asli. Gak. Iki acara iki rujakan, datake padha nyekna. Aku yo nggur duduk manis. Yo telang. Yo, iki kare mangan aku. Yo. Kare mangan lho. Ya. Selamat datang di pelajar tayangan pelajar kreatif pelajar yang ini kreatif. Dadah. Udah seger lu. Alon-alon yang ngirisi yuk iris meh tangan. Yo ya apa ki kaya ini kiki bersyukur ya telah jenisnya larang lo anu ini kiki piye kira tiba ngera piye tau ki iso milih pura tolik jani no iso ya jani ya dili ono ya ngga kayak gua tau sing catu kui gak enak yang milih bengkoa gak gudikan gua ki ya gak enak sing mulus ulus ngono ya ini kok bakulnya tau minimal kena wajar roh. Tapi kadang bakul mbritok ya. Yo lah yo to. Lah iki milih dhewe dipilih bakule. Milih dhewe. Ya padha-padha ae. Padha-padha pekoke. Ya bakule lungguh nek mang. Ayu-ayu lungguh gincunane. Lumuh. Lumuh bakule. Ya gincune kowe ngerti. Yo kowe ndek. Merah merona. Yo kowe saingi lho. Ka nyapa? Ya wong apa ke? Gak apa-apa. Yen dhewe apa to jarene? Wis teh. Ya jelas enek buah, enek lombok, enek iki ki yo anu. Kayak ngene to ndak? Yo li. Kayak ngene. Hari ini temanya membuat rujak. Kamu tahu? Aku tempe. Yo wes. Aku pakai nama tempe. Ndok ya. Yo enak di sambel apa? Timbang tahu iki lho apa? Gak tantang-tantangan ae. Leren ke healing ya teman cik anu cik ruwet iya teko-teko meruungut ya dia mungkin lili nah kok iso nyapa li dua masalah hidup apa ya jari kan nganu wong nih cinta nih menggur-gur sing cik mangan sing cik iki ya kalau cik mangan apa ngerti gak aku Rene kalau anu ke susu mangan ki kan aku lawaku kan anu apa jenengnya ki welut to. Lah wi kesusu kesogrok aku. Kamu curhat. Welut gak popo tapi. Ya gak popo wis mati panas mlebu weteng lho. Mbak tidak iki? Yo gak. Kere men mlebu weteng. Kok gabut men. Gak popo. Iki ndang apa ora lungguh-lungguh ae. Ya aku yang apa to. Tak peteti iki ae, Kak Mili lomboke. Yo ya medan-medan kowe. Uang ada ya gue alat yang ditinggal si Jin uang apa jilbabmu lo oh tidak semudah itu dari susu ini naik berambang ya gak? Yoga nah nyapa kan rujak kan rujak anu naik berambang ini ya aku gak gue berambang berambang tenan ya? Harus naik berambang tenan ya gak apa-apa naik pengen nah aku gak tahu. Wes fokuse ning kene lho kek. Aku meteti lombok, aku direkam. Asah. Ora lihi. Wedangan mangan kene. Gak apa-apa, iso. Hari ini aja sing ijo-ijo lho. Ya sing apa to? Sing abang-abang lho kan seger. Sing enak iki piro? Ganjil apa genep? Ganjil to. Ya nyapa ganjil. Teko kayak wartawan. Sing akeh pisan. Ya. Oh, mulai kok kene no. Gak apa-apa, sesok prai besti. Kowe no prai. Yo no aku prai kok wis healing aku, sesok arek bakso aku. Kayak ana bener. Yo gak apa-apa le kok iso. Bakso iki seminggu sekali. Padahal yo gak. Yo ta ndak? Sakser mulai wis seneng. Jam-jamnya nang anggota nih. Kok lagi sah sak meniki kiri ya neneng sih? Kau? Pas lagi lo rujukan rasanya tak kotor. Lo, petung mana? Lah yo janji nih jam piro, tekone jam piro. Ya. Keliru. Pilang kencang bagian molor ini. Pilang kencang. Pilang kendur.
Pirang kentuk ku sing nyamet. Bagian sing ate cedhek turu cacah. Anu, biar mulai tak duwe aja aduh. Nek gak ngono ya lagi bareng mulai dolan. Dolan ning ki pandhuwe kok nyoyok nduwe ayam. Tapi enakan sing ijo lho. Lombok e. Disel disel sik pan. Mal pedesen oleh aku. Kok edan ye? Tak hitung e. Sing abang lho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ping pindho? 24. Lah, iso to? Tak hitung. Ngece wong iki. Sekolah tidurno. Ki sampai ning opo? Sing kene iki. Gue ini kue. Dawak dewe nang IPA lho, Bro. Ra iso hitung-hitung yo ngisikkan masyarakat. Asine iki sing ngisik-ngisikno ki asine aku. Lho, nyadar ki saya. Dengaren kok ngaku. Ya kan saya hari ini moodnya lagi senang gembira. Memang lha kan merengut nyapo? Anu, ya mungkin aku merengut to untuk apa gila gua sedang itu. Dia merangut Pak, apa ke isu-isu, petang-petang isamu, gak tukur di shopee poyo enek, seminggu kemudian ini udah tekone nyur apa-apa toh oh alah seminggu kemudian satu minggu iya satu minggu kemudian mau kena mas, mau kan gak narong wes padahal tapi gak online karep melilik kono gak ono kabeh lho iki yo jo to ya mbok gak kepangan mingko no ya persis aku ngombe kue pok sambel e yo engko ben lagi gelit-gelit ngono iki lho tak wene abang e karo Riri nelik sapa kue kon tuku es batu karo mari mati duit dijoli yo baiknya Cindy. Oke, teman satu lagi sudah datang memakai jilbab hitam dengan tidak lupa memakai brosnya yang berwarna putih bundar. Baiknya salah cah. Ya be. Lihat tekone lo kok kono cah. Tapi kok? Iya. Ya wong wis kabeh video kok. Kalo teman kita yang laki-laki bernama Ludebi. Ya tau iki salah. Kudu ngrujak iki tau weng ngene rujak rodok rene. Lah mosok kene-kene jembare kok ngene. Cacahe tekone kok kono ya mbok kon tuk anu lungguh nang lemah kono. Lepos. Ya opo ngene mong rene. Ya opo ngene kono. Hubung-hubungan ben. Salah teko ngguri. Tas mama saya jangan dibuang-buang nanti kocur. Lah, bolong. Ini apa ini? Astagfirullah. Astagfirullah. Ini mau satu ini. Ya, nanasnya. Oke, ini mau satu apa sih ini? Pisone ku teko. Pisone pinter kan. Aku kan lali kan gobo. Iya, Li. Ke susu. Iya, sabot tak jerem. Heeh. Ya nek mungkin aku wis sabot ngarep enek, guri enek. Aku gak doyan bengkoang lho, Cak. Ya wis gak doyan bengkoang mandah beneran kok kayak anu. Ya wudune ndak kok. Nih. Dewa yo pono. Ya pono pono. Ya brone gedung ngarep lho. Heeh, ye, yo. Ayo lho. Ayo. Yang mau lombok enggak apa-apa ini ya lomboknya. Timbang wis ngene kok meneh. Tantangan. Ini. Kowe roki nggo apa? Oh iya, makan takok. Nggo apa? Tantangan. Nek aku muni rujak ngono. Kowe ngerti huruf rujak gak? Oh iya dah. Saya SMA ngerti. Mbale pot nah lho. Ya ono rujak ya, aku muni rujak ngono. Ki engko tak ono septi R U J A K lha sing nguri dhewe engko iki mangan iki karo sambel. Oh iya pas. Sambel. Kok
gak boleh. Sambel sing wakeh po kan. Kudu nak iso iki. Dintekno. Duh. Ayo, diawiti ya. Tantangan ya mesti. Nyabut to sakserku. Lho bosen dong ini kita tantangan terus. Lho bosen mung mangan ae kok. Lah tapi yo tantangan ae mangan yo mangan dasar tantangan. Alah, dimetake sambel. Piye, jadi sabar aku. Lho tak jenge cung biyen e. Suwen. Yo saiki ya. Udah, udah yo. Ala sang iki. Yo aku. Ala nyapo sakserku. Yo. Besusu. B E S U S U W. Ini le. Ya, lagi piye nek Mam? Sampe mangan kae mangan kuwi. Sampe kudu diserok. Ngene, lha iki kok sendoke gak ya bareng-bareng no? Mosok kudu tak nggih sekrop. Satu untuk semua. Sendok ra entuk nek lambe. Aja kena lambe. Piye? Aja kena lambe kena virus no. Eh. Wes sampe kunyur-kunyur. Iya. Yo. Ya, enak. Enggak enak. Yo yo ngarep ngarena. Nah. Nah, awak sing ngoki. Yo ora. Sing ngoki, sing ngoki. Sing ngoki, ya. Begi. Nanas N A. N. Nah. A. Oh, ya, oke. Okay. Sambel sing. Sambel. Oh, meneh. Yo. Yo meneh no kok. Wis meneh lambe. Hah. Hmm. Pri. Enak. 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 Enak lah. Enak lah. Nah ya. Enak. Sango Sango Ikman. Iya. Sendok. S E N Gendi. Terus sekali lagi, lagi sekali lagi. Nah, makan jangan lagi. Uish, halap, hati banyak. Yo, cepat cepat urik urik aye. Saya tak sambil. Oh, cepat lambe. Yo, yo. Mas Pira lu ke? Pira. Ii, tengok lima ya. Kamu lagi kape, kamu lagi kape. Yo, nih, nih, Garpu. A. Y. G A R. P. Ganti, ganti aja. Saat ini kau Rene apa ya? Timon. T. I. N. Kamu neng mau gendi. Ure, burung. Ya wes ganti lah. Sambel. S A M B E L. Ya. Sing akeh sambele. Iya ya. Wes akeh sambel. Iya. Iki vitamin. Tak piringe plon. Iya, aja no. Enak. Duh. Teh kok nambah? Kok nambah? Enak. Nah, kok wes? Wes pedes iki. Wes rong. Kepo disempal lho, guys. Muat tenan aku. Heeh. Wis tak kira. Pas ayo. Nang mangan e. Masakan arek-arek. Alah, alah. Wis pedes rasane. Alah, wis pedes iki. Kayak sabar. Eh, boe piro ndik, Mas? Sudah. Alah. Alah, ora kroso pedes e aku. Loris karo penyeng. Gak pedes. Ikman pol pedesen iki lho. Wes ayo. Ayo ini diri sih udah maem. Diri sih wong remek e rong. Roda. Panen-panen.
Sangiran. Lu udah ngurus ya? Sangiran Pak. Sangiran. Sangiran sama. Sangiran yang ngono kae, Pak. Tahu. Patam. Ngurus yo tahu ya. Ngobrol. Opo jan? Garah lah aku. Susah aja kabeh. Opo? Bari to. Aduh menanjir. Minorship. Dinggo pramuka wi akeh, fluid, rambi pramuka. Oh, diware karo peng anone. Telah rungok lah. Ben utamane apa? Aja lali ngombe diapet bar iki.